Nunggu lho wong dhisik. Iya cah iku. Koncoku. Iya ngondoi. Masa wae lali sing. Nyocot ya dol ya. Iya, masa wae. Macana. Lali. Mau ate diganti jenenge. Ganti. Jana. Lambung tok ya. Ya Lambung be apa Das. Aku cuma gak bercanda cedol ya. Anu. Aduh tolong salah. Lho, iki lho tanganku mek ditempel tok. Ya nangis ya ora apa-apa. Enak mak engko tadi. Lah dicul lek enok ta. Lang wis mang jere. Age to pijerno tol jere. Nah itu lho sikil tangane ya mek. Lho, mek dikene tok kok dipitah njar. Masih kono nalor. Ya ya kok penyakit. Aduh tolong. Engko lah wetenge Kan ngrasa. pas yang weteng-weteng sana, krasa kok anget lagi. Isuk gorong. Yo anget itu. Anget. Apane anget? Wetenge. Iya iya ta, wong lakar jeri kok lara lambung. Dicekel teko kene yo. Langsung keringetan toh. Ngombe obat ora keringetan yo. Aduh. Kusit ra sabar sih. Jarene sing ya apa lek micet aku to? Yo, Sing nrimo. gak trimon lorone iki sik Iya. ngenal. Sabar ra sih. Wong sikile sampe koyo ngono. Lho. Yang ngene tok. Ya isi sini kalau dikono kena nanti kok turu nggo. Ya gak ngono nih toh. Aduh. Aduh. Lho, iki lho dikene tok lho. Ya iya tunggale mata iki apaan? Ya ora mak. Lek emat marine lak gosong. Lek iki ora. Angger apa gak wetenge? Iya. Iya lah. Iya keringetan terus aku langsung. Ya iya ta nglakar penyakit iki, lambung iki kok. Sak sirah-sirahe ora gak wati ngelu. Langsung keringetan rek. Iya. Oh. Loh, langsung keretas. Ya Allah. Timbangane sampean balik-balik nyang dokter terus apa jenenge? Ya, Kilo itu aja. lho sapa iku? Paling penting. Iki dong. Sapa iku jenenge? Iku lho. Kleng. Ada, yo. Iya. Nang sik jamane Iki mau luwe ya, Pak. Aduh. Gak ada duwe lah. Ngelu gak di duit. Ngendi apa sih iki? Nang le. Tangkopine. Nggak kira tangkap. Lah mak jana iki Oh, lho. bontot mosok bontot ngene di tas iki. Ya ampun, tok kayak didol kopi di kono. Belum balik lah. Kamu iki nyambut gawe di omah, jangan melo ngecor. Hah? Melo ngecor. Cara ta. Dek anu itu siapa itu? Dek apa? Cara mesti sak. Lho, lah ya karo ta ngurus sing keringetan Riko kok bingung nyang aku. Langsung keringetan kok. Langsung keringetan rek. Mek ku iki yo. Ya sik nyantai sih. Nyantai. Lho rasane kentol-kentol rasane koyo atos ya. Iki barang iki sapa jeneng wetan iki omahe? Waduh lo keringet-keringet Apa sampe nih. soleh? So apa sing Bapakne Soleh. sing gak iso mlaku sapa sing? Robi. Robi mari. Oh iya. Mari tiga soalnya. Gak iso mlaku tak aku ngaran dikota nguyu gak iso nguyu nganane. Kopi. Nabrak, iya nabrak. Terus tiba. Lah wong total tahun ini ndek golek ngarep iku sampe wetan-wetanan. Entek. Oh wes. Lho, Sik mak iku sing ndek kantore Oh. barang. Saya udah. Terus Sik alon-alon. Kerjanya ngomong. Aduh. saiki ngene saiki sampean ngene. Ayo saiki ngene. kayaknya. Tak terusno aku Ya, bilang. ada siapa tadi? Lek jujur lara apa gak? Ya melamir men tapi yo. Wetenge wetenge ya wae iki lumayan deh. Lumayan. Lho lumayan. Ya sik menang Lo solo terus Terus keringet iki iki oleh oleh sik lumayan turun, satu. pundake sik turun iku. Sik sabar sih. pasang ram. Lho, Yang loro aku. iki lho ana tanganku. Lho, biru aku nang ngene iki dibayar muli lek iki ngono boten tidak ngono tok ae ngono. Iya. Loh. Ah, gak ada barang gak ada. Ora. Tambah kono nyarutang Si siapa nih? di bumi. Ah, Nek biru awak dibayar kuli ngono. iya tak kon muli. Tak kira Teku oh. Lah, makan tangan jualan Apa, tahun kan biru? ukuran. Ah, Iku tahun wis. lalu nguk kuline situ wis pakai Nah, wangi iku ngono lho kan. lah. Makan sama tak mau Nah, iki jualan. lambung. Golek ngono tok. Nek lambung iki kena mari kalau apa pokoknya satu insyaallah lambung iki enak. Mana? Mangan-mangan lho enak, Mak. Iku lho mari ngono kok awak balik maneh nang ngecor maneh bingung kan. Iya, macam. Anget kan nyawetan. Rasanya sama seminggu nah ya.
jodoh nang cedol ya. Iki ya sama saiki ndasku ya sik anu mek mari pijet cedol mau mangan-mangan enak. Wong rujak sak bungkus mayuti mantek ini. Bapakne sampean lek iki yo mangane semua enak ya. Ini gak mangan tuh tema mangan awake loro ku lho gawe muni dhewe kae. Tak goleki. Mari ngono jare aku iku ayo tak tunggu aku matenteng lek katemu kono bakso ambek lontong. Enggak wis jare arek. Lah yo lek slamet waras. Wong slamet yo gak waras. Sama Adikku. Lah iku kasih tae dari wong kono apa-apa ngono lho. itu kali do Lek Udin aku ora tau kecaan Udin. Mari loro mari ngono Bu ini ki mangan bakso ya kono enak ayo. Sing sapa? Si ini tapi ora ngomong nang aku. Moro tak sak budal kok. Wendy. Iya udah bakso kono wis Loro awake. Mari serong dino lho. Lah iya kademen ati. Embo kan bisa ngajak mangan bakso iki. Wetane kawanan dulu ora mobil Pak Iya. Delo. Kono tutup. Ya wetenge. Cek oleh Gak lalapan. wetenge ya apa rasane? Enak koyo Lah aglong. iya enak kan. Lah iya mangane aja menyang, lek dicek nang ngene aja menyang sing Ora ngene. kenyang. Oh sik sabar sih. Aduh, cuma kadek kok loro. Untuk kasih gembu. Kaya ora prono. Kowe kok loro menti. Ya Allah, tangannya lagi. Lu tak keringetku iso ngobrol sih. Ya Bapak tak sehat timbangan. Iya lah ya Ya, mari Iku boleh ya anu. Aku ngene, are-are engko ndelok sekson ya menang dia omah be aku. Ndi ana sekson? Tok anu Sekson. kerja dicak Oh. dicak tak cek aku ngono. Aku kok tak turu omahmu. Aku lek turu dhewean ya omah. Ya ora apa bukane wedi Nek ya. ngarepe Mbak Put. Di banyu ya. Oh, di kono lah. Di banyu tandon. Enggak. Wah, om tengah wiretan. Di omah bojone Mudi. Dime margane Oh, wedi. Hewor teng Husen. Ah bunyi teko. Tinggal kelering ngene Ala to. setel mami. Lho Mak suwe-suwe sampean rada pertama wis gembu iku lho. Wis gembu. Sikile teko sini. Aduh, ya tak tukno iki. Ada cedol itu pijetan no. Ada cedol. Iki kancane sampean. Kowe iki kena blai ya. Masang tok ya. Lek kaitan Masang. wae Mak ya. Masang tiang tok. Bendi. Wis Oh, mari. ada telungan. Monggo. Jadi masang tahun biasanya masjid tuh soyo bakal ngene. Aduh toh. Nang soyo kan tekone sisu bubuk, kadang bubuk. Lurus. Hah? Munduran. Mundur. Mundur. Ya, lurus tinggi. Sikile ngene tok. Ngene tok. Mereng. Kan Mekane kawan loro ya. Riko kok mangap dhisik kok kurang aktivitas wis mangap. Aduh, wis gak pati kok Mang. Gak pati kok Mang. Ya iya ta wis lemes. Kali sing kulon, Aduh. gak betah ya. Tak tambahi cek wetenge. Aduh. Ora mijit iku ora rata ya mek ngono to, mek nang weteng rudi dadi lan penake. Adae bojone kauci gunung tumpuk, tak balik didik rumah sakit lambung. Cetol sampai saiki gak tahu kumat wis. Kate wong dulu dikek sekatan. Aduh, Aku ngono iku ketemu perlu dikek sekatan. Mek wonge ya ora dhewe. Ayo, ono di atine dhewe ngono. Asik. Mau sing kok. Aku mau kenal-kenal wong pangkalan nek kiru. Lho. Wah, aku yo lengkap sampai wong 50 wong 20. Iki ongkap kono. Tambah nyarok duwite lho. Lah aku ngene, tak delokno wae wong ambeien gak iso sing gedhe wingi. Langsung waras wong seneng mau Bima. Iki wong teko Kalimantan janjane wong Kalimantan wong Bandung bareng ae. Paling telu dino kas nyang omah. Lah nang jero. Nang jero le ngono. Ah, ya Bapakku pagi. semoga bapakku ono matin. Gak wetenge apa rasane? Enak. Lah wis enak sirahe. Iya. yo sirayo ora yo enteng. Atung itu tak bukan tok. Aduh kecol Mak. Bundake Mak. Nong betah maksudnya. Premane njabung Kang Limo sing sikile pincang gak iso mlaku sapa sini sing mari kerja nyang ternak. Umat tingkat tungalor lho. Pojok wetan Kang Limo. Sampeyan kenal kan? Karo. Sopo lali aku jenenge. Wingi takono tok anu ora iso mlaku wingi. Kusi wacana. Yo iki ya di kompon Halo, nang. puse Di wong kompon wis nangan. kon candane wis koyo kakar karuan karuan. iku lho kate pijet. Wonge gak iso mlaku wae. Tekak. Sikile.
Aja ndinglu. Yo sikile koyo mak ngono ku lho gegeden. Aja ndinglu. Tegak, Mak. Iya ngene. Iya krasa nyang sira-sira San. Yo. Iya. Aduh, lha iki yo. Mangkane sirahe mumet. Hanya kalau duwe. Akeh duwe. Akeh duwike. Akeh duwike. Lekas tadi dituku iki sarasen marun lek wis pikirane ngebleng ngene iki tuku daster, tuku opo lho. Lah iki sembarang kali nang iki yo. Karo aku ingenane nang Yang Pasal pasal mangan. Aku kate dikeki jare kain mak tapi lek dituwe. tuku telu waras. Gak lek kadung eman, lek kadung apa jenenge iku, lek kadung eling. Opo wae sing dituku ngono. enggak lek kangen sembarang tuh lek kadung. Bah. Wong sugih yo kasep to. Lah, Kali podo ngalih kayak gitu. Podo ngalih. Sugih yo kasep. nole wis. Wis. Ini bisa ngalih. Ya wis. Nek iki gak kuat Aduh dol enteng itu. Mak lho keker itu loro tol. Saiki lara geger kok gak geger lara gak? Yo. Cek anu Kalau keker ora. mak pisan. Ya enggak ta Yan. Mentol. Oh. Gak nak wis. Wis enak wis gak lara kok San. Lu koyo teng kepiar enteng. Tapi lek kayak gitu. Wong kuring itu lentar lah. Sreweyani.